wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa sedaya. Sugeng enjing Bu. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah saya sehat iki. Alhamdulillah sami sehat sedaya nggih. Nggih Bu. Nggih dados sinaosa sakmenika taksih pandemi Covid. Nanging anggenipun sinau, anggenipun ngangsu kawruh kanthi semangat nggih para siswa sedaya. Nggih Bu. Semangat apa sisan? Semangat nggih, siap semangat. Nggih, saderengipun kagiatan piwulangan dinten menika dipunwiwiti, sumangga ndedonga rumiyin, ndedonga kula semanggaaken. Cekap, matur nuwun. Nggih, saderengipun dipun presentasi silang rumiyin. Dinten menika sinten nggih ingkang mboten lebet? Wonten mboten? Sedaya Ibu. Nggih, sekedhap Ibu catet rumiyin. Kula sedaya nggih. Catet sedaya nggih. Nggih, sampun. Nggih para siswa, Ibu badhe nyuwun pirsa. Sinten ingkang kemutan minggu kepengker menika sampun nyinau menapa? Kula Bu, Nggih, monggo Mbak Siti Atifah. bab pangertosan artikel. Leres menapa mboten para siswa sedaya? Leres Ibu. Mangsukane keplok kangge Mbak Tifah. Sip sanget sampun kendel nggih Mbak Siti menika. Nggih, dados gayut kalian ingkang dipun andharaken kalian Mbak Tifah kala wau dinten menika badhe ngrembak malih bab menika. Bab artikel. Nanging ingkang badhe dipun rembak menika gayut kalian isining artikel ingkang ngewrat bab budi pekerti. Kala wingi ugi sampun dipun sinau bab artikel ingkang ngewrat budi pekerti menika menapa, lajeng sampun ugi dipun sinau. Nggih, dados kompetensi dasar ingkang dipun sinau wonten dinten menika. Inggih menika siswa dapat mendiagnosis isi yang memuat budi pekerti dengan tepat. Dados dinten menika badhe ngrembak bab artikel ingkang ngewrat bab budi pekerti. Lajeng ingkang kalih menika gayut kalian siswa dapat mengaitkan isi artikel yang memuat budi pekerti dengan kehidupan di masyarakat dengan tepat. Dados saksampunipun para siswa menika mangertos isining artikel, lajeng sakmangke dipun gayutaken kalian pagesangan ing masyarakat. Nah, ancasipun menapa kagiatan pasinaon menika? Ancasipun ingkang sepisan kalau mangertos isining artikel tuladha mangke wonten. Lajeng ingkang angka kalih menika sakmangke kalau gayutaken kalian pagesanganipun ing masyarakat. Nah, menika Ibu wonten tuladha artikel sekedhap Ibu. Nyuwun tulung Mas dipun setengah nggih. Setengah. Mboten menapa? Sip. Oh, kirang setengah nggih, sedap. Ibu kalau wonten setengah malih. Kadosipun menika. Sip. Sumangga saged dipun waos rumiyin. Sinambi samangke menawi wonten ingkang badhe nyuwun pirsa langsung kemawon nggih. Mboten sah lingsem, mboten sah isin-isin. Langsung kemawon menawi wonten ingkang bingung mangke. Nggih wonten mboten ingkang badhe nyuwun pirsa? Wonten mboten? Oh, Mas Isan badhe nyuwun pirsa. Menapa Mas Isan? Angon wayang menika menapa Bu? Angon wayah. Nggih, dados wonten ing saklebeting teks artikel kala wau dipun rembak gayut kalian
wonten dalemipun tiyang sanes menika mboten pareng miturut kekajenganipun piyambak-piyambak. Tabuh tengah wengi menika lajeng wonten dalemipun alif lajeng dodok-dodok menika kirang pas nggih kedah dipun jumbuhaken kaliyan kawontenan dados kedah empan papan. Nggih salajengipun gayut kaliyan isining teks kala wau. Cobi dipun ngen-ngen malih teksipun gayut kaliyan menapa? Menika gayut kaliyan kala wau kompetensi mendiagnosis isining artikel. Nggih, sumangga sinten ingkang sampun manggihaken isining teks artikel menika? Kula Ibu. Nggih, monggo Mbak Rizky, monggo. Nggih, Monggo Mbak Rizky. miturut kula isining artikel kanthi kira-kirahan dadi tamu sing nyenengake inggih menika bab-bab ingkang perlu dipun gatosaken nalika mertamu wonten dalemipun tiyang sanes Ibu. Wah, leres sanget menika menapa ingkang sampun dipunandharaken kalian Mbak Rizky. Maksukane keplok kangge Mbak Rizky. Sampun kendel anggenipun mangsuli sip sanget sae. Menapa wonten mangsulan malih sumangga? Kula Bu, Nggih, sumangga Mbak Siti Atifah. miturut kula isinipun artikel inggih menika gayut kaliyan kados pundi supados saged dados tamu ingkang nyenengaken. Wah, nggih sae menika. Sip, dados sami teliti nggih kala wau sami cermat sedaya anggenipun maos. Nggih. Dados isining artikel kala wau gayut kaliyan kados pundi supados saged dados tamu ingkang ngremenaken. Wonten poin-poin menika nggih dipun gatosaken. Nggih. Reka menika wonten mboten ingkang badhe pirsa malih? Wonten mboten? Oh, dereng wonten. Menawi dereng wonten dipun lajengaken menika wonten artikel ingkang mangka kalih. Menika minangka buletin manggihaken isining artikel lajeng mangke dipun gayutaken kaliyan kawontenan ing masyarakat kados pundi sumangga. Sumangga Pak, artikel menika dipun maos rumiyin, dipun jinglengi, dipun cermati menapa ing bab ingkang dereng mangertos. Lajeng dipun padosi isinipun kaliyan pun gayutaken kaliyan kawontenan ing masyarakat. Wonten ingkang sampun manggihaken? Wonten dereng. Oh, cobi kula tunjuk mawon Mas Alif. Kinten-kinten isine gayut kaliyan menapa Mas Alif? Ganggu basa Jawa nalika matur dhateng tiyang sepuh. Nggih, leres sanget menika. Gayut kaliyan unggah-ungguh basa Jawi nalika matur dhateng tiyang sepuh. Sip. Nggih. Dados saklebeting teks menika ngandharaken manawi basa menika minangka sarana komunikasi. Lajeng anggenipun ngecakaken utawi ngangge basa menika kedah dipun gatosaken. Dados panganggening basa kedah dipun jumbuhaken kaliyan sinten ingkang dipun ajak gineman lajeng kawontenan lan sapanunggalipun menika menawi matur kaliyan tiyang sepuh menika kedah mawi basa ingkang trep saha jumbuh kaliyan pandemipun nggih kados menawi matur dhateng tiyang sepuh menika mawi basa krama nggih. Salajengipun sinten ingkang sampun manggihaken malih gayut kaliyan isining artikel wonten mboten? Sinten? Mbak Rega sampun kadosipun? Sampun Bu. Nggih, menapa Mbak Rega? Gayut kaliyan unggah-ungguh matur kalih tiyang sepuh. Sip sanget dados kados ingkang sampun kula andharaken nggih bilih isining artikel menika gayut kaliyan unggah-ungguh basa Jawi nalika matur kaliyan tiyang sepuh. Tuladhanipun menawi wonten ing salebeteng teks menika wonten Nia. Kados menika Ibu
ngantos sakmenika dereng kondher. Dados menika mawi basa Rama. Kados tuladha wonten ing salebeting teks menika wonten Nia ingkang matur dhateng ibunipun. Ibu nyuwun pangapunten badhe yen pirsa bapak tindak pundi nggih Bu kok ngantos sakmenika dereng kondher. Ibu lagi golek dagangan nok Nia ning pasar Ngangkruk. Lajeng Nia mangsuli malih, "Oh inggih Bu, menawi mekaten." Ibu, ya nok. Nah, saking pawicantenan menika saged dipun mangertosi bilih Nia menika sampun ngecakaken basa ingkang ingkang leres ateges ngangge basa Rama. Menawi matur kaliyan ibunipun mawi basa ngapa menika kados pundi sampun trep menapa dereng? Dereng Bu. Nggih, dereng nggih. Dados monggo dipun sinau supados minggih saged ngecakaken wonten ing padintenan. Nah, salajengipun kala wau kayat kalian kompetensi ingkang angka kalih menika nggayosaken kaliyan kawontenan ing masyarakat. Sinten ingkang manggihaken pinten-pinten? Pinten wonten boten? Kula Bu. Nggih. Miturut kula menawi matur dhateng tiyang sepuh utawi tiyang ingkang langkung sepuh nika langkung sae ngginakaken basa krama saha kanthi salah bawa ingkang sopan ugi Bu. Nggih, leres sanget dados kaya menapa ingkang dipun andharaken Mbak Rizky menika menawi badhe matur kaliyan tiyang ingkang langkung sepuh menika kedah ngecakaken unggah-ungguh ingkang trep ingkang leres. Awet sakmenika kathah nggih tuladha-tuladha ingkang kirang ngecakaken unggah-ungguh wonten ing padintenan. Kados menawi mlampah ing sakngajenging tiyang sepuh menika mboten keramik, mboten nuwun sewu menika kirang trep menika kedah dipun gantosaken malih nggih para siswa. Nggih, sae sanget. Dumugi sakmenika wonten boten ingkang badhe pirsa? Wonten boten? Wonten boten Mas Alif, Mas Iksan? Boten nggih. Nggih, menawi boten dipun pendedudutan dados pasinaon dinten menika kayut kaliyan bab unggah-ungguh saha gayut kaliyan bab budi pekati. Nggih, dados Ibu badhe paring tugas sumangga para siswa nggih pados artikel lajeng dipun padosi isinipun saha dipun padosi gayutanipun kaliyan pagesangan ing masyarakat. Nggih. Kula kinten cekap matur nuwun sanget proses sampun sami aktif, sampun sami semangat. Mangsu kawula kangge kita sedaya